المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Surat Al-Baqarah ayat 230 sekawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashra. Fa idza balagna ajalahunna fala junaha 'alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Wallahu bima ta'maluna khabir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihi wa fid dharain. Waladina utai wong akeh yutawafauna kang den tinggal mati ayam mutuna tegese kang padha mati sapa aladina kita den bafakaken ayam mutuna tegese padha mati sapa aladina mingkum saking sira kabeh waya daru lan tinggal sopo aladina ayatuna tegese tinggal aladina azwajan ing biro-biro bojo ya tarabasna padha ngenti-ngenti nunggu-nunggu sopo azwaj aili ya tarabasna becik supaya nunggu ngenti-ngenti sopo azwaj bi anfusihina lan biro awak dhewe azwaj badau ing dalem sawuse alladzina anin nikahi saking nikah arba'ata asyurin ing dalem papat biro-biro wulan wa asran lan 10 dina minalayali saking biro-biro wengi wa hadau tawi iki iddah arba'ata asyara iku fi ghairil hamil dalam liyane pira-pira wadon kang hamil amal hawamil anapun pira-pira wadon kang hamil fa'idatuna mongko ta iddah hawamil iku ayatuna ramen to lahiraken hawamil hamlana ing kandungane widungane hamile hawamil di ayat ditolaki kelawan ayat tolak wal amatu ta'i wadon amat iku ala nisfi ing atase separo mindalika saemur arba'at asyurin wa asra iku berarti 4 bulan 10 dina separone berarti 2 bulan 5 dina nek amat nek budak amat bisunati kelawan dalil hadis Fa'idha balagna mongko dalem nalikan itu mongko sapa azwaj ajalun ing mangsane azwaj ae ing qad tegese tutup apa iddah tarab usihina iddae ngenti-ngentine azwaj fala junaha mongko ora ana dosa iku wujud alaikum atas sira kabeh ayyuhal aulauhi pira-pira wali nikah bapak itu simeo modul lanane utawa pamane utawa anake pamane fima ing dalem penggawean fa'alna kang agawe sapa azwaj fi anfusina ing dalem pira-pira awak dhewe azwaj minat tazayyuni saking pepaes wa ta'arrudi lan nyindir atau mentokno lil khutabi maring pira-pira wong kang lamar bil ma'rufi kelawan gawe bagus salam dadar salam wa de Allah bima kelan penggawean tak malu kang agawe sira kabeh khabirun dan kang waspada alim tegese ngaweruhi bibadini kelawan badine mak kadhahirihi kaya dhahiri mak waladina yatawaffawna
tolak sakniki ana kewajiban iddah. Iddah niku masa menunggu supaya bersih rahimipun boten campur kalian nasabe kalian bojo sing enggal kalian bojo sing rumiyin. Iku nek kanthi iddahe yang sing dipegat bojone tasih urip. Tapi nek wonten tiyang sing ninggal sing lanang ditinggal mati iki disebut cara istilah fikih mutafa'anha, ditinggal mati bojo lanang. Iki kenapa kok kudu iddah? Alasane tahajud ngaget supaya prihatin bojone mati ya paling boten 4 wulan 10 dina nunggu. Aja oleh nganggo wangen-wangen, aja oleh nganggo perhiasan, aja oleh nganggo pakaian sing mencolok, ora oleh metu omah. Wajib ihdad supaya tafajuk prihatin karena nembe ditinggal bojone. Kecuali lamun yang sedri sing hamil. Nek hamil niki ora kudu nunggu 4 wulan 10 dina nalikane piyambake wis lahiraken, walaupun sedina bojone mati sing hamil sak 8 wulan 29 dina wae mati bojone. Bahasan sedina sak usi kok payen anake entek kon niku iddahe. Khusus kangge yang hamil iki iddahe diwakil hamil. Iki wonten ayat tolak ayat sekawan wa ulatul ahmali ajar lamun ayat hamlahun. Ya sing hamil iku cukup iddahe telas nek pun nglahiraken bayi. Iki iddah kangge mutafa'anha zaujuha, yang sedri sing ditinggal mati kalian garwane. Jadi sesuai kali kisahipun setunggalipun sahabat ini. Naminis Sabi'ah bintul Haris al-Aslamiyah. Niki bojone sahabat Sa'ad bin Ulah. Nalikane saat iki ninggal teng haji wada, Sabi'ah bin Haris iki keadaan hamil. Ajeng setelah ninggali bojone 10 dina hamil tuwa. Setengah bulan. Setengah bulan setelah bojone wafat, piyambake pun lahir anake. Nah iku piyambake krana usaha anake lajeng bersuci. Lajeng piyambake tajamal khutbah dan kanggo sing wong do lamar. Ayo wong do ngomong para sahabat tinggal mati ora sepatah waktu dina kok wis nunggu wong dilamar. Ayo Sabi'ah iki nyuwun fatwa kali Kanjeng Nabi. Pasal Nabi an dzalik fa'aftani bi anikot halal tu khina wa tu hamdi. Fa'idha balagna ajalahunna fala junaha alaikum ayyuhal ayam fima fa'alna fi anfusina. Pun telas masa idahipun iku wali buat mulai melarang nek piyambake tasayun mulai ngangge dandan, tasayun mulai ta'arud. Terus siap dilamar betul napa nek pun wayahe entek idahe wis nikah. Jadi la yahilu hasil dikali la yahilu limratin tu'minu billah wal yawmil akhir takhid ala mayyit fawqa thalathi laylin ala zawj arba'ata syuhur. Ora halal kok macam itu. Ihdan oleh beberapa orang dunia orang untuk rumah itu sing ihdan kewajibane wong kang ihdan. Ora oleh nek ihdan kok kanggo sakliyane bojone luwih saking 3 dina. Bapaknya tinggal, ya baik merasa sedih. Oleh iddah sampai 3 dina. Sedulurnya tinggal, oleh iddah sampai 3 dina. Nampaknya susah 3 dina.
Sinten mawon nek selain bojone minimal 3 dina. Nek sampai luwih haram hukume. Kecuali kangge bojone nek bojone sampai 4 bulan 10 hari. Fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Gusti Allah ngawuri donya batinipun khabirun datang ngawuri. Kepengen diparingi ilmu donya batin seragam mawasia khabir. Khabir saat diparingi ilmu kali Gusti Allah donya batin. Wala junaha lan ora ana dosa iku maujud alaikum atas sira kabeh fima ing dalem oke panjang Ya Rabbana bil Mustafa ahlik aidana ajma'in wa afina ya Rabbana min kulli bala ajma'in ya Rabbana bil Mustafa ahlik aidana
وخائن وغدير وعين وساحر وشر كل المعذين يا ربنا بالمصطفى أهلك عدانا أجمعين وعافنا يا ربنا من كل بلاء وأجمعين من معتد وغاصب ومفتري وكاذب وفاجر وعائب وحاسد والشامت يا ربنا بالمصطفى أهلك عدانا أجمعين وعافنا يا ربنا من كل بلاء وأجمعين يا ربنا يا ربنا يا ذا البهاء وذا السناء يا ذا البهاء وذا السناء وذا العطاء وذا الغنى أنت مجيب السائلين أنت مجيب السائلين يا ربنا بالمصطفى أهلك عدانا أجمعين أهلك عدانا أجمعين وعافنا يا ربنا من كل بلاء وأجمعين من كل بلاء وأجمعين يسر لنا أمورنا واشرح لنا صدورنا واشرح لنا صدورنا واستر لنا عيوبنا فأنت بالستر أمين فأنت بالستر أمين يا ربنا بالمصطفى أهلك عدانا أجمعين أهلك عدانا أجمعين وعافنا يا ربنا من كل بلاء وأجمعين من كل بلاء وأجمعين واغفر لنا ذنوبنا وكل ذنب عندنا وكل ذنب عندنا واغفر بتوبة لنا أنت حبيب التائبين أنت حبيب التائبين يا ربنا بالمصطفى أهلك عدانا أجمعين أهلك عدانا أجمعين وعافنا يا ربنا
كل بال وأجمعين ثم الصلاة والسلام على النبي الخير الأنام على النبي الخير الأنام وآله الغر الكرام وصحبه والتابعين وصحبه والتابعين يا ربنا